Sri Uning Mustika Tuban labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya anambut pranti Pati nalika ing uni kapupuk ing Madyalaka dopran adik lawan Minakjingga Kacang-kacang di daerah itu kekeselen. Aja ning kene Mas. Ngalang-ngalangi wong arep ngetokke sop. Lah iya. Rodok rene. Untung gelungamu ra sangkut tepak. Lah iya to. Jadu ora ikutan kabeh. Bayane sinden tombok ndas nak bang. Tombok ndas. Lah kesampluk tepak. Iya. Lah nggih, niki mengke persiapan nggih Pak Lurah. Pak Supar.
Pak Supar, dek ingin jenengan wakil lho sakniki ya mboten oleh. Nyanyi dhewe ya? Nyanyi dhewe. Oke, Pak. Katresnane Wiratmaya tinampi dening Rara Sriune senadyan wekasanira prameng alena alaku nagara. Monggo Pak Lurah. Aku kang setya satuhu awet biyen nganti saiki bebasane mateng kepapak obor sumunan Rasaku andika pangayomanku lair daten kuwas nyata mengasat andika sang namun kurang rena. tondo yati pasek sene rika lane angkat awrat. Nek karo Pak Idi Laras ya apik iki. Pak Edi Laras ki ngendi? Nggon aku. Apa enek? Lah Pakku ki lak jenenge Pak Idi. Heeh. Kerawitanku tak jenenge Pak Idi Laras. Walah, iki Ora- ndek kerawitan. Duwe. Ora Ora tau payu. ngajak aku. Oh gak payu kok. Terus dikandani wong-wong aja mbok jenenge Pakmu. Lah piye? Gantine jenenge anakmu wae lak apik. Anakku jenenge lak Sony. Heeh. Tak jenenge Sony Laras alhamdulillah. Laris. Sesasi kanggo pisan. Heeh. Lah terus dikandani wong neh. Heeh. Tambahno nyu kok lak apik. Gendang kaya nyu Sabita, nyu pala-pala laris. Heeh. Tak tambahi nyu. Nyu Sony. Malah ra payu saiki. Sampean ki yo kleru kok yo. Wong jenenge Sony kok tambahi Nyu Sony kuwi ki saru. Enek wong teko arep nanggap siji wonge tuwik kae. Heeh. Kula nggih pengen disusoni Mas. Tak yo malah kleru to sing arep ngejob. melampah tebih datan lesu Lan para tamu lagi sekeca dahar. Nggih. Aku karo panjenenganmu nglajengke panglipur. Nggih. Sing nyemek. Nah. Sekecake nggih Pak anggenipun dahar. Mengke menawi napa niku tanduk teng pawon ki ambak nggih Pak nggih. Nang endi gone ora usum. Resepsi kok tandaluk tanduk iki. Apa ya? Punya ra sinden ra enak. Lah nek sinden ki Sinden anu gane sinden tanduk. teluwe piringen 9 kok. Mukyanto berkaing widi andi kamong tansah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah hae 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 hae
lak ngomong imbuh ngono to Mas. Heeh. Soale Pak Wardi, Pak Wardi. leh Sing ewuh. kapan kecok iya. Leh ewuh iki jarene jenengan to. Iki berase panenan Beras dhewe. panenan dhewe, ketan panenan dhewe. Nek biasane ra imbuh, hari ini imbuh Sayur. boleh ngono. Sayur panenan dhewe. Lah iya, kabeh-kabeh panenan dhewe to. Ndoke-ndoke dhewe kok. Oh. Ndoke Pak Wardi dhewe maksud Ndoke iki. pitike dhewe. Oh, pitike Pak Wardi ngono lho, Mas. Aja ndoke Pak Wardi ngono kuwi lho, Mas. Yono. Lah mau ngomong mau lho. Ndok pitike Pak Wardi. Nah, ndok pitike Pak Wardi. Dadi niki nek pamajeng imbuh, ra apa-apa to Mas dina iki. Bebas. Alah, dadakan ngomong padune karo musul kawake dhewe. Ora aku mbungkus aku. Pak Markon sembah nuwun lho Pak, lang kula guyon kok. Tenanan Oh, lagi Mas. bos kita itu bos sama. Bos baik hati ya. Baik hati. Jan. Baringku ngene. Pak Ayo, Lurah ya eh, nggih. Baringku ngene. Ayo mampir kios kabeh. Pengen juga jilbab sing kaya ngapa milih yo. Milio kandhane kok. Aku ndek ya ban jukuk kono Mas. Heeh. Bayar. Yo aku yo bayar Ini ya cah diskon. mangsane rek rumasane. Ya Mas. Mugian. Aku Yanto aku ki berkae ngopo? wiji. Iya. Mugianto berkaing widi. Ati ngomong tansah lipat. Jebul nek arep rampung iki dicepetke iki. Ya. Bawulan. Ayo iyo. Ayo iyo. Yo yo yo. Biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci pangon peteng gedhep tanpa obat kang rinoso. Wong ayu kok aja bingung tumawuh satemah jentrum kaya wong kelangan elung gelap-gelap wekasane wuyung. Ayo
minatku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci pangon peteng gedhet tanpa berkang rinoso Apa kancine wis pindah yen biyen apa saiki ne apa iyo iyo sliramu salin sloka yen biyen tresno saiki kasiya wong ayu mbok aja bingung tumawon sak temaan jentung kaya wong kelangan tenung delok bekasane uyuh tung getak gentung hae kok kamu nih hae lo nek hae Tasuwun marang sliramu aja lali janji prasetyamu ayo iyo tresnaku kang satuwu tetep tulus ngranggani jiwaku Bablas kene suwe raja bablas wirajamu pembelabas yang ketemu jodoh terus bablas ning belabas yang ayo ya ngudi laras lho iki tak kuteni bocah manis mas aja mung pijer nangis setya bocah sing rasis tapi bebaya ben kalis tak kuteni bocah bagus jaga lembeng sing beso sekolah bisa lulus yen tumindak mbak sing tulus udane bocah ayu mas mbok aja pijer nesu berarti jalan ora nesu kok mas kerja gawe susah ibu sok nek gede dadi wong tak kuteni bocah ayu aja mampijer nesu mas yen dituturi karo siku mas heeh supaya selamat rahayu ya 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 mas, ya mas, ayame kuning-kuning, ayame yen pinuju nandhe. lah pancen ya ngono mbakmu ya mas Tali kawat diuntir-untir, yo ora kuat rasane ngepikir. kowe ya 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 ya, ya ya kowe
Gratis. Ra joget ya Pak Manto.
Dodo Sugeng Rawuh. Sepatumu dari Itali, kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh raura. Aku suka cerita, kau suka disco. Oh, aku suka sinta, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Monggo Mbak Nadia Sugeng Laras, Mbak Ida, Toko Ijab AF Ijab Dumas, monggo maju kedah. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali, kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh raura. Aku suka cerita, Monggo Mas Dodo, kau Mbak Elok. suka disco. Aku suka sinta, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Oke. Ayo Pak Bayan Budi maju rene. Bud. Budi ini. Ayo Mbak Ari. Suwe ora jamu, jamu godhong telan, wis suwe ra ketemu, temu pisan ning ati gelo, tukokno Pak
Mas Manto. Monggo Pak Bayan Samidi sugeng laras. Dek, goyang yuk.
Sajroning atiku
Iya sih. Elok tenan Mbak jenengan. Nek engko nek mung nyanyi sak lagu rugi. Waduh. Paling ora mbuh 2 lagu. Lah selak omahe wadu. Mboten lah niki mengke sing ngenteni esok Mbak. Oh ngoten. Nggih. Pun tenang mawon. 5 lagu ya entuk. Walah. Nggih no. Nggih, Ndek wingi kepanggih jane, tapi Nggih. ajeng duet panjenengan sibuk. Oh lah jane ora ngendi kok. Ten dalem ten gedung Gedung Karanglo. Karanglo nggih. Lajeng Tak suwun. Ojo lali pawelingku. Kemana? Yo yo. Ya ya. Yo yo. Ya ya. Yo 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 yo. Niki kan Mbak Ari. Ayo Mas Godek. Pak Bayan Budi. Ayo Mas kijeng miring. Ayo Mas kijeng miring. Etan palingon lan tresna botenan. Apa mongko yen Mas jeng kijeng miring. Ayo Mas kijeng miring. tukang tamban bal rejekine untung
kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan jedot mak jedot mak jedot ana lan pecah wah iki rezeki teko mak jedot mak jedot mak jedot ban pecah meneh isih esuk rezekine oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk iki tukang tamban bal rezekine untung-untungan oleh pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan iki tukang tamban bal rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan jedot mak jedot mak jedot ana ban pecah wah iki rezeki teko mak jedot mak jedot mak jedot ban pecah meneh isih esuk rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk singkong podang kuning kacuk kuning podang kuning kacuk kuning wis asik ayo Pak Ari Cebret tandak meneh tak gemeske sing telu kok gemeske kabeh ayo Mas Dodo maju mriki podang kuning yuk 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 esuk awan neng omah wis ora krasan
tak sayang mubeng mider anggonku golek ora krasa esuk awan nganti bengi Lapokne Mbak Ari. Aja ngece podang kuning agawe pikirku kowe sleret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen aku nyanding sirane penyanyi nih Sati Bayi MC nih monggo Mbak Nadia Mbak Fida ayo yuk elingo marang janjimu ayu nidrani saiki njur lali ayo sae awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani klik ngulon kuning dadi pemilih nalika biyen kowe isih nyanding mrono mrene sing tak apa ra bisa ilang nadyan mung sedelo blabase nyang kedanan terus deng-dengkling
demboi si kucing Purna. Nggih. Jadi jam 3 jek kawanen coba. Sik panas jare. Jek panas. Yo. Tak rewangi pati geni pamriye arep den kula atine aku ora pipi mong siramu priya kang ati simbangan Pakde Gateng. Kundur Mas Dodo, terima kasih si kucing. Yen mau bengi terus muntang-manting tanpa turu hatiku tansah krisian amarga Bukan semande, mesti ora jajake lancir kene aku mangkene rumah saku teko karo milih-milih tak awetmu tansah kecil sing teko jatuh sing dan elokmu dilarang. Tak ini edut penyanyi nih.